lagi dolan mrono? Dolan nang ndi lho? Mrono ning sawah. Emoh. Dolanan kono? Emoh, engko seneni emak aku. Ora lagi seneni. Makku ki lho kereng, kek loro pisan. Ten ayo rana. Oga, aku ki ayo. Kene ngendi? Ayo. Emoh. Oga, ayo. Rambutmu kok angkir rangane iki lho. Aku kayak nakal itu. Ayo dolan mrono. Sik tora aku melek iki lho rapi. Aku kayak ayo. Kayakno yo. Astaga, ayo dolan mrono sik. Sik aku melek rambutmu. Ra Clara, ayo rono nang kene lho panas. Ayo yo nang kono yo. Yo. Ra Clara, aku mukar kok jak dolan nang ngendi lho ra. Aku ki cekil jajane kok jak dolan ngono ki. Ini sawah kono lo golek iwak akeh. Ayo. Jamu ne. Jamu pagerino. Entah ki konten. Jamu mu. Jamu. Pak, jamu pak. Jamu pagerino pak. Boten, Mbak. Walah, kok boten? Boten encok to jenengan. Boten, Teh. Walah. Muga-muga tak dongakne encok. Jamu, jamu. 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 Sesake jamu nak kok boten. Loh, kan sumpeng kodenya. Mau jamu. Jamune pepelinu. Dek, pripun, Mbah? Maping dalan kono kae karo pasar kae piye? Eh, alhamdulillah, Mbah. Ah, sing sok maping treke sampun mulai ngsung, Mbah, kula wingi niku bar kupatan iki kok. Terus sing pasir wingi dugi kawan trek. Matamu glore, dadi cak omongan iki mbok sing genah. Nah, gampun genah lho mbak jenengan itu pripun yang tarik ini gue pun ngelaksanaknya apa tugas ngotan lho mbak pripun lho ngono ku tes tuh mbak pun beres buat urusan lapik emang kok dibaca iso apa lho yuk ayo tau ayo tau gue ayo tau yuk mak no mak gue kan pinter baca ya gue Amir lah, ayo banyak lah, iya. Teman, aku ayo tenang lah, tenang ini lagi ayo lah, ayo, emak udah sih ngajak lah, tenang lah ayo Amir lah, ini apa? Tenang, nyatu autis lagi. Autis itu iya Nora, aku tidak ngerti autis loh. Aku tuh ayo kok yang ini kak, ya ayo ya, Aku belum, niki jamu limun, kesana bukan lamun. Udah, biasa melihat yang sepuh ngotan niko lamun terus kesambet ngotan niko lamun. Loh, kesana niki kawar dek. Kapan niki jamu pertama. Niki jamu anak muda bu. Kesana tampun di. Sini ke mana sih? Oh, monggo limun, monggo niki saya ketemu. Sama lah sewu, tak kangen pirang puluh. Nah, kirangin engke itu jadi jodoh. Tapi bu, putih ni pun ribon. Iga kangen dah aku, mohon. Jangan lah, jangan tu jodoh sepot. Ralu dek. Terus bayan ngono kai lo. Gelengan, gelangop koyo ngono kalo. Yang koyo pecus ngono kai. Tangan kai. Ayo. Becus lho mbak kalau ini kadang rasa mudahian itu enggak nah ya mesinnya kan dia pun paham kalau genah nih
nek tugasmu kuwi ngurusi tukang ngono nggih pun genah lho Mbah nyauri. Genah ki lak omongane to. Kalu uteke bayan ki lho sing raslander. Tapi ora kok iki. Dane iku. Kadang kula niku mikir bayan niku nggih medhi. Mula to Mbah. Boyong gerange kak mulus kakek lebaran kok pangkah ora nyelander ya. Lho lho Mbah. Wah, jamu nipun, Bu. Monggo ngesakno. Wis jamune reno-reno niki. Niki jamu damel nyenengne maem putrane ngoten niku lho. Kersane sehat, seger ngoten. Menawi niki jamu awet muda nggih wonten, Bu. Nggih, sami. Ini jamu pertama Bu. Ini jamu limun. Kesannya buat ngelamun mawon. Bapak E lo, gue jamu Mbak E. Monggo niki lho. Lah makene mboten pinter mboten pajak. Monggo, saling kampung di. Iki ayu ora. Jerek mamakku lho ayu kaya ngene lho ayu ora. Aku sing ngomongne lho. Tis apa tis? Apa tis semua kae? Eh? Tis apa? Nyatu ya autis ya ayu. Mama ayu ya. Ayu tenan ya. Ayu ya. Jamu. Jamu. Pelan-pelan. Bapak, Ibu. Jamu, Bu. Jamu. Iki kok koti monggo, ngesakaken jamu napa? Niki wonten beras kencur. Niki jamu limun kersane boten ngapun ti. Yo. Ampun ngoten to. Napa niki jamu pertama kersane rasa sehat bentah melek ngoten lho. Pripun? Ikan pundi ti? Monggo to ti. Mriki ti. Yo, puting iki kok ora kuwi kok malah diguyu. Ayo, yo. Lai, enti lo, sono kan ento. Enti lo, ora, enti. Ya to yo, enti lo. Neng yo ngene lho, Rek. Lek pasar karo dalan kaingku ra dadi garapan. Awakmu engko sing tak ungles. Yo siap. Koe pangkah kulo. Wah, kabayan nuntut. Pasrane jarik mawon beres.
kok koyok ngono iki lho. Ha iya warga iki tak kon bersihi lho, Mbah. Kowe ngene ngepon tak kan bersihi. Kok kan laporan nek. Lho niku lho ditinggali sembri kok sepi. Ini kan bapresek mawon to, Mbah niki. Ampun kula tuh yang kangen pun ngomong. Kelingan lho, Rek. Iki kok opo lho, Rek? Jereseken itu lho, Mbak, jangan pun lah karu-karuan darah. Lo yang ngapain, gue yang pun ngomongin warga. Pak, ya jereseki lho, Pak. Dupeni, Pak Rite. Ya pertanian itu, Mbak Rasar, ya. Ngeten itu, Mbak. Ini lah, ya bayan gak itu, sing anu, ya? Oke, di alih pulau ini kok. Nah, jelas bangunan ini bisa ngay, lho, Mbak. Oke, jelas kayak parit. Nah, oke. Misalnya kalau kami ini juga ini kan toyonya kan bekas bah itu lah kita harus itu kan sekecoh lah di waktu ini pengairannya sekecoh ngerti lho Mbak karena ini lah Mbak Lurah ya gue oke alatur Mbak Lurah iya gue oke ini lho Mbak Lurah kurusnya ini lho oke sok Kepikir kok loh, ternyata nah di bawah itu saya cuma berikan kan, meter nih, dia kan meter iya, enggak perlu garuk bocah tuh enggak loh naik ini enak pun kasih kena ya oke ini iki ngene rek pripun mbah aku tak takok awakmu yo kowe ndak krungu kabar perkorone bulurah karo bancet jadine bancet niku nggih ganteng-rentenge nggih kali Sri Bara Burah. Kok iso Joke Sri hubungane karo Bulurah ki terus apa kuwi? Ngaten, Mbak. Pancet niku nggih diutus Bulurah nggih tak antene niku Mbak tampang.